5.000. Tiketnya bayar. Spediator. Mas Nanti radem mas. Radem. 50. Saya bayar sama Ci. Di parkir mobil nih. Kalau mau mama foto Mama Alay. mama adik dadah Halo. halo anu kisbe wah ya iki masuk iya man Siapa sing ngapain numpak? Anu. Motor ke penjenane. ada layangan naga iki layangan naga Ini ya ombong ini ra. enggak kan layangan naga ya Ndi? layangan naga guys Dawa ya. Bentar lah. Bajunya kudu dicopot lho wis. Boleh anyar gitu. Karena wah parkiran udah papat bebas sih wis masuk iki ngono lho Pak anu tanganmu Mbak ini ngarep Kene ora ana sing ngatur nang nggon kene lapangan wis. nekat terus sing adem Sepeda, sepeda motor. Kene iki ya ono tahu Bakong apa bulat. renang Bakong? Mbak aku renang yo Ayo kudu ngejak yang putri no Mari lu lagi luru parkiran. Ipa lo adik halo internet kisbe masuk temenan pantai ini orang melaku kerasa nyewa ya rai kan mesti tempat melaku gitu petikan pol ikan wetan masa jalan keluar mengitan mas Aduh, iya tembusnya sing wetan. mau bere ya baru parkiran ini kok angin ya adem-adem Ape? Ape? Ada hasilnya. Wetan saya rusak gini. Terus dianu lu layangan naga dipapati. kayak turunggan sih piye mau hari gini kan piye nih Ngelasah. suramat mai pantai Rumah ame anggar kelesa cedakan anu ngono ku cedak. Nggon parkir mobil. Lho, Iki paling iki anyar tapi sih. Karang jahe paling karang jahe iya masa mentok ngene kabeh iki sing kula malah dhisik mau sih. Mesti kalau anu bak kabeh temen Corona sewan vlog sekolah ya. nah iya Ora ono. panas ya Mbok sewan kosok dhewe kok Mang. kamu tuh ya piye iki turunggan sih ngarep sih
mangan nih. Panas sih. Masuk kono iso ta? Kono masuk kono. Masuk kono, bagiannya laku Pak. Masukin kita. Kita tuh mangan itu dasar. Oh, bungulan kan. Rodane ana wonge kabeh ora ana kloso. Heeh. Lah iya ana gelaran. Tinggu berdua kabeh kok. Iya. Kalau numpak. Lah piye? Ayo kono linggih kono. Jadi rasane Wis resik alah. Timbangane nek lemah. Niku wonten warunge kok nyewon. Ayo. Iya. Biasane duwe kloso. Ya iso ora nang dibulani dhek itu, Dik. Banyune kotor. Ono jeke aki. Sesuk mandi bola dhewe. Seminggu ya. Mandi bola. Banyune rekete ngono kok. Iya. Lah iya. Tunggu Tara. Baik tuh gak apa-apa. Mau baline mau gawe rene ape? Iku ono baline barang. Bali amben. Berarti jalan keluar. Kita elek ke dalane kok kebak ya. Hah? Kayak kafe Bali. Iku ono baline barang. Udah ana agro sing ora ana. Iya. Nang Bali je guys lho. Nang Bali ora ono sing ana wonge. Wonge kabeh. Oke, kandhane kok ini. Kemarin kan keramikan nih. Coba kan keramikan. Selah malah apik jam mlaku-mlaku kok kulon kok kipetan. Banget nyewa motor. Karo lurunggon. Iki lho iki adem ini. Hah? Kena lunga terus ditarik. Yo Oke, oke oke. siap guys. Yo, man. Hehehe